Kasakan rokan ro, awan rino wangi. Kasakan rokan ro, dasar keporong yuto. Kandrong, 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 kematine, kemakmuran. Yeah.
Let's
Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa. Kata teman kami dengan tumanduk tumateng kulo dengan tiga sami. Singgo wonten ing titi kalau sangat beriko. Kita sakit makempal bermaja wonten ing aula Bali Dusun Kanti Ginanjar buat manggilan setunggal penopo. Amin, amin ya rabbal alamin. Kudu dumateng para pangemban para pinisepuh kasepuhan ingkang satuhu kawul pekteni. Kudu dumateng para alim para ulama ingkang siang tanpa ning ratri. Ingkang tansah sinandhi wonten ing kitab wahyu ilahi. Ingkang dados panuning meneman baik kliblat ingkang tansah kawula dereng. Kudu dumateng Bapak Kepala Desa Nunjuk Bapak Tumarno ingkang satu kalo dere. Kudu dumateng langkung-langkung panjenipun Bapak Kadus ugi ingkang tansah kalo hormati. Kudu dumateng poro Bapak Ibu kusipun warga masyarakat Dusun Deles Desa Jogonayan ugi ingkang kalo tresnani. Langkung-langkung dumateng, kudu dumateng, para kadang-kadang panitia penyelenggara, panitia saparan, kula aturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan, dene kula sakadang saged sowan ngabiyantara wonten ing ngarsa jengantika sami, kanthi ginanjar widodo les ing sambikara. Kudu dumateng para bapak ibu, bila wonten tasih wonten ing dalem nuntun nyaket kemawon awit sekedah malih rencang-rencang sakrim grup sembodo ingkang dipun pangersani panjenenganipun Bapak Kepala Desa nuntun Bapak Tumarno nuntun badhe ngaturaken tembang-tembang campursari utawi orkes dangdut pramila mbilih Bapak Ibu tasih wonten ing dalem nuntun nyaket kemawon wonten ing pagelaran wonten ing siang itu. Mugiyo kusipun warga masyarakat Dusun Jogonayan, Deles Jogonayan. Agenipun entas kemawon merti dusun utawi saparan. Rikala Senin Kliwon, mugiyo kusipun warga bu masyarakat Dusun Deles dipun parengono ayem-ayem tentrem tenebena saking godha rubeda punapa kemawon. Amin amin Allahumma amin. Kudu dumateng para bapak ibu kula sakadang saking grup CS Sembodo ugi kabantu sound system SMS matur nuwun sanget sembah nuwun ingkang sampun derek nengkuyung wontenipun adicara saparan wonten ing siang menika lan ugi kula sakadang kabiyantu seniman seniwati ingkang kathah saking tlatah Sotigo wonten ugi tlatah Pakis lan tlatah Jogja. Kula sewenaken setunggal boko setunggal artis utawi seniman seniwitan seniwati saking grup CS Sembodo ingkang sepindah kula sewenaken Mbak Ida Ardiana. Yuk sebelum kita menghibur kudu dumateng para dengan juga sami. Ngaturaken sedulur siang Mbak Ida. Jeng ngaturaken oleh sedulur siang. Boleh coba panggilan menika kalian. Napa menika? CS Sembodo. Campur sari Sembodo. Nggih. Sembrono. Ora sembrono Sembodo. Jeng. Nyuwun kangge pangapunten Mbak Ida awit menika nembe perdana sowan wonten ing Dusun piyambak pramila pilih samangke rencang-rencang ngalipun ngaturi musik kirang lucu prono nggih. Nyuwun agung ing pangapunten ing tanpa pindhan. Sian Mbak Ida. Nggih. Lan ugi kasusul ingkang angka kalih. Kasewenaken Mbak
Zona Mutmainah. Yo. Persiapan. Maturaken sugeng siang, Mbak Yona. Lajeng siang. Sehat? Alhamdulillah. Sehat mboten waras. Matur sembah nuwun. Sampun derek nggih guyung botenipun acara wonten ing siang menika. Kasusul jumenengipun Dek Eva No Vanda kagem panjang sedaya. Yuk. Maturaken wilujeng siang Mbak Eva. Wilujeng siang. Yeah. Alhamdulillah nggih. Yeah. Alhamdulillah. Niko sampun main pimpinan Mbak Eva. Dalam. Sampun derek grup semboten pun pimpinan niki. Nembe sepindah niki. Oh, nembe sepindah niki nggih. Matur nuwun sanget Mbak Eva Nupada. Iki sampun derek teng guyung kalian grup CS Semboto nggih. Kanca dumateng para bapak ibu. Mekaten tiga artis sampun sowan ngabiyantu wonten ngersa jenggati wasami. Kanti kegoda ing rencang-rencang grup CS Semboto. Sugeng midhangetaken kados pundi kegoda ing rencang-rencang grup campur dari CS Semboto. Yo.
Kunjung dumateng para bapak ibu, mbak artis Kabupaten Karmin. Kunjung dumateng para bapak ibu, Kakung Suma Putri, pinanggih malih kalian grup CS Sembojo. Wonten ing arek kalih mending dari mangai bagio anggenipun warga masyarakat Dusun Deles ngawontenaken sedekah bumi atawi saparan. Mugia kusipun warga masyarakat Dusun Deles dipun paringi ayem-ayem tentrem dilebeni saking sambikala. Amin Allahumma amin. Kula dumateng para bapak ibu ketika artis ingkang sampun sowan ngabiyantara wonten kersa sing ngandika sami. Ugi kawontenaken ageng panuwun dumateng SMS Sound System niku saking Tata Sewu niku sampun nderek mangking kuyung mangayu bagio wonten ing siang menika kawontenaken ageng panuwun sepanuwun kanca dumateng para bapak ibu mobilitas wonten ing dalem nyaket kemawon awit sekedhap malih rencang-rencang grup CS Sembojo badhe ngaturaken lelagon tembang-tembang campur sarewi utawi dangdut lan bilih saking grup CS Sembojo samangke anggenipun nderek mangayu bagio. Mugia khususipun warga masyarakat Dusun Deles dipun paringi ayem. Kula dumateng Bapak Ibu. Kula dumateng Bapak Ibu, langsung kemawon kita tampilkan Mbak Ida. Yo Mbak Ida suwan ngabiyantara wonten ing ngarsa dengan kesang. Terima kasih Mbak Ida. Cik, ini kok dari Mangayu Bagio. Anggini pun Merti Dusun. Saparan. Wonten Deles. Deles. Mugi-mugi warga Deles pinaringan ayam-ayam tentre. Amin. Apa jenengan ini? Kata rezeki ini. Amin. Sok kenangkap ini. Sok kenangkap ini. Cik, ini kok saking apa mau jenengnya? Sembojo. CS Sembojo. Niko. Dipun sepikan ya panjenengan Bapak Kepala Desa Bapak Sumarno. Niko mangke mbok menawi wonten ingkang badhe request lagu napa badhe pesumbangan lagu dipun sumbangaken nak ngoten ta Pak? Oh nggih. Nggih. Sakit di Jalan Pemuda mbok pilih. Mangke badhe request lagu langsung kemawon majeng wonten ing panggung. Kudu dumateng para bapak ibu. Mekaten Mbak Ida ingkang sampun sowan wonten ngarsa jengkat iku sami dipun rahapi kados pundi mangke gegeta ing saking rencang-rencang grup Sembojo. Kanthi lelagon menapa Mbak Ida? Nggih, mbok menih jenengan kersa bawa. Mangke mawon iki rada serak ning seneni Mas Hartono bawa. Kok rada serak sih serak kene kok jenengan melu. Ya. Juga bercanda takkan, semoga. See?
nganggo mandek. Ndak ngos-ngosan kok yo. Ke toto-toto sing buri nggih. Dalane munggah samar nak ngos-ngosan juk nganggo mandek. Ganjel to. Yo lanjut. Leren-leren mesake Heri. Apripun to? Mengge-mengge. Oh. Ora apa-apa. Kita neng pokoke aja menggeh bareng. Nggih. Sampun katur, semoga. Ya, yeah, kudu matur nuwun, coba-coba Ica, ini sampun derek dimentono suaranipun, kanthi langgam ngimpi. Mugiyo tatus panglipur, kudu dumateng poro pinlengga, poro pinsepuh, ike ngutam liko, derek gabung, ngonten ing aula gedung
Kali dusun, bukio, status panglipur, kunjung dumateng perjalanan di Kusami. Kunjung dumateng bapak ibu, matur nuwun sangat kalian rencang-rencang panitia penyelenggara saparan, gih. Ingin sampun imbali kulo sarincang saking saya semboto, kalau atur agung panuwun, sembah nuwun, ingin sampun kerso giaraken CS semboto, wonten ing siang peniko, kalau atur agung panuwun ingin tanpa pemendi. Mugi-mugi saking panitia, dipun parang sehat, buat manggalang astunga promowo, tiga mangke dalu tasih wonten acara ketoprak, terus meniko tiga artis langsung durasi ini rada dicepetke sithik. Kula dumateng Bapak Ibu, mobil tasih wonten ing dalem, kula aturi nyaket kemawon awit tasih kali artis ingkang dereng suwan ngabiyantor wonten ngarsa jantung ing kosami. Pramila suwanipun kan bisa segipun, nun inggih Mbak Yona. Yuk. Pripun Mbak Yona? Nggih. Kula marah kali jenengan. Mbak Ida dikancani ngadeg. Ayo tak kancani ngadeg saiki kok. Ndang aku ora ngadeg. Apa njaluk tadeke? Soale mau gurung ana pamarsa ngadeg ngadeg saiki wis para bapak ibu, para pinisipun sampun sowan wonten ing ngarsa jenengan dika nggih. Masyarakat deles. Masyarakat deles menika. Niki niku wujute support, syukur, support, yeah, support yeah. Campur sarine campur, anyar. Yeah. Anyar sandangane anyar. Anyar. Yeah. Yogane bagus. 66 setengah. Yeah. Setengah tuwa ngene iki marai gringgingen. Aku ket mau ki kremut-kremut tok, Pak. Nggih. Okay. Maksudnya kremut-kremut apane? Kremut-kremut ki bagian sing ngendi ana sing sengkring-sengkring. Lah wong yoga kok brewokan kabeh kok serontek kabeh kaya. Rawuh wonten laladan deles Jogonaya. Nggih. Ingkang sepindah mugi-mugi nderekke gebyarke perdana muga-muga sok katut. Amin. Nak nak ditilapke muga-muga nak pas entuk to aku ditilapke udan deres. Ora Mbak iki salam perdana sampean kan baik ta apa ora lali karo grup Semboto iki Mbak. Gayeng. Iki abe iki aku yo. Pripun? Sajak piye ngembak kok kepiye kali. Lah nek kula wis ledandan awit jam 7 ya diundang Mbak. Nggih, monggo Mbak. Sing marake beda apa kok koyone arep ngundang Mbak ora tekan wis ngono. Ya betul koyo padha. Di sawah kali Mbak Ija prejengane sanggulan padha. Ora nek beda kan posisi ning ngene-ngene iki. Lah ngene lah ya iki yo ngene. Nek sampe kene rada ora do ngene. Ora do ngene. Sangu polisi tidur ya Mas. Nggih. Nggih, monggo Mbak Ida. Aturaken wilujeng Mbak Yana. Oh, Yana. Oke, aku dikenalin Mbak Ida wae kan. Oh, wah iki engko. Aturaken wilujeng santen Bapak Ibu para rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Alhamdulillah. Sing muslim sing jawab muga-muga enggal tindak Mekah Madinah. Amin. Sing etok-etok tu, etok-etok turu muga-muga bari iki sapine ucul. Amin urang di sapi. Betul gajah sapi bu. Oh ala, mangingu kula mawon. Iki lagi murah nih. Murah, kula nak pas beten gelungan ngeten geng ngusung rabuk podo kok. Karo ngarit. Kale ngarit, ngarit ibu jenis wong nak kula. Yuk lanjut. Dere akan regengaken suasana, mugi-mugi merana wonten ing penggali. Kang paringi. Kudu dumateng Bapak Ibu, wewayangan. Kudu katur dumateng jenjen di Kusdoyo. Wow, kula rawuh enak sing ngene lho. Oke, kepiye? Penyanyine ayu men ayu. Wes, meneng wae. Munggah kono. Bisa dibuka munggah kene. Munggah kono cah cilike banjine teko, banjine teko. Sampale munggah ben sing mbek cincin-cincin ngene. Ini ketok sikile mau. Nggih. Iye beten dadi pun apa? Dalane munggah. Nggih. Sepenting sing penting tekan gone. Tekan gone. Aku anggere bolone Pak Lurah aman kok. Iki jelas Pak Lurah ya guru rene iki mesti diboke rong sasi wis dikeyaki wah saiki garek mangkat garek mangkat tok Bu niki wah wis entek nggih Bu Lurah wonten mboten niki lembe masak oh lembe masak arep tak garapi kok ya kan lanjut nggih Mama iya kan nyaketke mriki Mbah Kakung mriki lho. Yang berikan kau
Bapak. Nggih, Mbak Yuna ngaturaken panuwun nggih. Wayangan iki sampun dipun aturaken nggih. Rada keplintir sithik. Mboten dados menapa. Lah hawane sempritit. Ora oleh do ngerti. Mboten apa-apa nggih. Mboten apa-apa nggih Mbah Kakung. Nggih. Karen sih Mbah Kakung menika. Mbah Kakung ngajeng ngersake lagu tembang napa Mbah napa ngersake kula. Mesti ajak salim Mbah Kakung iki. Mbah Kakung mesti ajak salim. Nah niki lho siji, loro, telu, papat, limo. Lah ya selawe-selawe nggo satu selawe. Milih sing endi? Kula. Iya jelas milih Mbah Kakung sing iki. Sing iki. Regane sing pun petak. Mbah Tumar. Mbah sinten? Mbah Tumar. Mbah Tumar. Mandap Angsal. Raja Sawen Angsal monggo. Ngajati ku tak gigal. Aturaken wilujeng santen. Ah iya. Bringose kaya. Paling sehat nggih. Nggih. Bringose kaya sambel gudangan. Kok iso kok sambel becek? Lah niku putih-putih abang sitik ngene. Sembrono sehat teh. Nggih. Sami pinaringan panjang yuswa sedanten nggih Mbak Kakung. Nyuwun dongane Mbah Kaum. Niki. Nggih, Mbah Kaum niki wae. Lah iki Mbah Tumar ora diculke kok lho. Raose salim kali banji pripun? Raose salim kali banji pripun? Nggih. Oh meh padha. Rasane mrene padha wae ngono kok. Niki Mbah sinten? Mbah Kaum. Mbah Kaum. Nggih. Ben dongani ben lancar nggih. Niki disuwuk. Nek tenggen kula Mbah Mudin ngoten. Nggih, Mbah Mudin. Nggih. Ampun disuwuk kula. Terus e ajeng padhos sandang pangan kok nak mari ora gelungan. Ndangke. Oh kula mpun kula riyen mpun kok niku. Ning anu kleru ngepok niku. Pengen betakin apa? Oh pengot, walah. Napa ampun rada ngoyot, Mbah? Ajeng ngersakin apa, Mbah? Sing mriki, Mbah Kakung. Nggih, Mbah Kakung taren iki. Nggih, mangga enten langgam nan. Derek mawon. Oh, derek. Kula ki seneng men. Senengane mbek derek karo derek. Nggih. Kok manut menderek ngono ki lah. Engko mangkluman. Nggih. Ibu-ibu iki. Iki ibu-ibu. Ibu-ibu PKK. Wilujeng santen ibu. Elah. Yang mbak iki leling ngirit men wajane ra digawa. Yeah. Pinaringan asma sinten, Mbah? Mbah Suliem. Mbah Siem. Yuswa pinten? Yuswane pinten jenengan? Yuswa. Pitung dosa, pitung puluh. Oh, pitung puluh. Aku sok tekan pora. Nenek, kowe kok yang pula ya tekan. Lah wong bendina 5 kok. Pinaringan panjang yuswa sehat. Sehat ibu-ibu mau minta apa? Sing mesti ora minta aku wong aku ora iso berdiri ya. Eh, ya oke. Ajeng ngersake lagu napa, Bu? Hah? Santri pekok, malah santri pekok ya ini. Mengke setunggal boko setunggal. Oke, setunggal boko sebelah kepenuhi. Sakare jam kebot. Oke. Ini, orang jajan silat lho. Oh iya tekan kini barang ini ngopo, wis entek. Oh iya oke, ini kono tak ler ke. Wingi ini kosku kurang selawe, petuk. Weh, ojo calwi kukuke kurang payu lho. Alah, nasi ngomong aku ki orang batal kili wudhu kok. Bukan murim cari. Ayo, sampun pak. Alhamdulillah, mbak Yola, ini sampun ngergengakan suasana wonten ing siang menika. Itu demaran para bapak ibu gilir gumanti saking Mbak Ida, Mbak Yona. Wonten salah satunggaling artis yo Mbak Iva, yo Landa untuk panjang semuanya. Ngaturaken sugeng sonten Mbak Iva. Sugeng sonten Om. Pinage malih. Anyar niki. Anyar to, Mbak. Bosé Mas Heri. Wes teko apa-apa iki teko cepaki. Ora kita ngrasa gedhen sithik ora nesing kecilian. Nggih, matur nuwun Mas Heri. Nggih. Pripun Mbak Yuna sehat? Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Sehat.
sehat. Bekas waras. Ya mugia warga, bapak ibu warga di Sedelis menika tansah pinaringan kesehatan. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Lancar rezekinipun, berkah barokah. Niki merti dusun, Om. 3 hari ngedul nggih. 3 hari berturut-turut sepisane wayang. Wayang. Tari latar. Nggih. Saiki nanggap apa iki? Campur sari sebodo. Gayeng kusuri ketoprak pake dalu nggih. Tepuk tangan kagem bapak ibu di sana menika. Matur nuwun sangat rekan-rekan panitia kompak nggih. Cento gayeng iki 3 hari berturut-turut. Alhamdulillah, Mbak. Yo Mbak, nyesaki lagu apa iki? Nggih. Nyuwun gelo mawon. Kudu matur para bapak ibu, wonten gelo. Kudu matur sangat juga saya. Sugeng kecamatan. Semoga I'm not afraid to die.
Sak menika dipun sengkoyong kalian sound system pundi? SMS. SMS Production. Sewu. Beliko saking larsan sewu. Oke. Matur sangat dugi Pak Luhun. Jan jumblenggur. Oke. Ini sode. Alhamdulillah. Orang kaya gak anu co. Iki. So semangat kabeh iki sing bunyi. Oh semangat. Yuk lanjut. Kaya gini lelakonku. Kalau sampai katurakan, mungkin tak sepang libur, kita cuma tempor bapak ibu, meskipun warga masyarakat dusun deles, buat saya kemanuun, ini saya menderek nungkuyung, ini dan streaming kulas harincang, saking grup campur sehari semboto, buat saya ngerakal kemeniki, ganti derek mangai bagio, buat saya bulan, sapar, cina beno saking kudoron tono, pinanggeno kalian kami jengan, kaslametan kanthi boten mangke alangan setunggal punapa. Kula dumateng Prabawi gilir gumanti ketika arti sampun suwan ngabian terweng dengan iku sami mugi dados panglipur. Kula dumateng Bapak Ibu minggah salesengipun kita suwanaken Mbak Ida. Kula dumateng para dengan iku sami. Berikut baca lagi, semangat ni kau Mbak Novai lo. Semangat lo ni. Semangat semangat ni. Apa? Sompak. Mau wis nyanyi milik. G, Mbak Menai wonten panyunan tembang menika Bu Pak. Ya nara nara tu cai kim, kayak Pak Satimin, panjenengan Pak Satimin. Kalau kita Arab, melaku, nara melaku melaku koyo, ya nai sama rok. Samar apa, Mbak? Ndak keguguran. Jangan mesti kiret. Ora yo. Kene iki angkatan ya. Angkatan. Bilang sasi. Rong menit. Oh, rong menit. Rong menit langsung dadi jare. Film buran jane. Nggih. Nggih. Menika dereng wonten panjenengan tembang nggih. Nggih, dereng wonten. Nggih. Iku mbak-mbake tasih mendel mawon. Nggih. Mbak Emri kok mbak menawi mangke badhe pisumbang lelagon. Mungkin Pak Jianto iki Pak Jianto juragan suka. Nggih Pak Jianto. Eh Mbak, Pak Jianto. Pak Jianto ngersakaken lagu napa Pak Jianto? Pak Jianto. Kita iki wis kula mboten nyuwun sawer wis. Ketoke wis gotas iki, ketoke iki koyo guyu-guyu karo bukan karo mesek nggih. Nggih, nyuwun lagu napa Pak? Pripun Pak Jianto iki? Weh. Malah legah iki piye iki? Umpetan. Umpetan. Dompete keri wong anyar. Go lanjut. Lagune dikasih rada rada greng rada apa ngono sing ora patek nanjak alamuran kudu temen para pendengar kusul. Thank you.
sampun katon. Nggih, alhamdulillah mugi dados panglipur lamunan iki sampun katuraken. Nggih. Met nggih gerak sithik. Nek nada dhuwur ki ora tekan wong mau tim mriko ya diganjel nek ra iso. Kaya tronton wae diganjel iki. Nggih, mbok menawa wonten payunan tembang Mak Bu napa to, Mbok? Nyuwun ngoten lho nek ra ono sing nyuwun ki njuk kula ki kesenengan ngoten lho. Karena tinggal pilih lho Mas iki. Mungkin dari Mbak E, pada nyuwun apa iki? Nggih. Napa, Bu? Nemen. Cek rundingan kok. Nemen. Oh, nemen. Kulo sedaya matur Bapak Ibu, nyuwun aja pandonga pilih saking grup CS Semboto, pilih benjang cinten tanggal berapa Mas? Tanggal 13 ya? Nggih, tanggal 31 saking rencang-rencang grup Semboto badhe main wonten ing Tayeman. Nyuwun dipun donga dumateng kulo dumateng para Bapak Ibu pilih benjang tanggal 31 saking rencang-rencang grup Semboto badhe pentas wonten ing Tayeman. Nyuwun doa restunipun. Kulo dumateng para Bapak Ibu mobilitas wonten ing dalem nuntun kinyaket mawon awit saking grup CS Semboto tasih badhe derek panglipur kunjut dumateng para jenggot iku sami. Lan iki kunjut dumateng para kawula mudha gurung ana iki. Piye? Nggih. Kula aturi nyaket kemawon. Nggih. Iki wis lekas dangdut ya. Wis pae teko napa-napa paringi engko ndang Jawa meneh. Oke, siap nggih. Teko siap sampai malam nggih. Sampai besok subuh. Sampai subuh wis akeh sing ati jebuan nggih. Nggih. Yuk lagu rancak, lagu kalem. Kunjut dumateng para jenggot iku sami. Aku ngambil rumah nembus meko,
pun baidangi. Kali lagu ini sampean katuraken mugi dados panglipur kudu dumateng para bapak ibu kakung semua putri. Sinambi lenggahan tasih midhangetaken kalian grup CS Sembodo ingkang tasih derek manghibur kudu dumateng para jenengan tiga sami. Kudu dumateng para bapak ibu ngaturaken panuwun sembah nuwun kagem pritarinya panitia ingkang sempat ingkang sampun mitados dumateng kula sarincang kawulih ngaturaken lelagon-lagon campur sari dangdut utawi sanes-sanesipun pun mugi dados rena ing penggalih kanca dumateng para jenengan tiga sami. Kanca dumateng para bapak ibu, kita tinggalkan dulu Mbak Ida ingkang mijil saking Tata Pakis kanca ingkang panuwun. Langsung kemawon kanca dumateng Mbak Yola. Udu iya nah aku tuh nanti kayak raka ya dua ya ini satu persatu permintaan akan dipenuhi mudah-mudahan sakit grup Sembodo bisa menuhi permintaan panjang tanah. Asik. Goyang ngebor itu tadi asik bro. Pripun Mbak Yura? Bener bener kena motrok kok sih. Motrok sejak yo goyo kok ganteng iki cok susune kok ganteng. Susah nek. Nggih. Jebule debringosen briwoken kabeh. Marake umyang. Nggih, marake umyang. Dereng wonten pamundutan. Dereng wonten Mbak Yura. Nggih. Mbak menawi wau sampun nonton awala ingkang ajeng derek ngregengaken swasana minggah panggung angsal. Nggih, duet ya angsal nggih. Duet angsal nyanyi dhewe itu. Pokoke disegarakake. Karo campur sari Sembodo. Ora sah nyawer nakne ora riku. Boleh. Boleh. Staraneni riyen mriko sing sebelah mriko. Nggih, rene pakmu malah ya. Arep dikancani sing sarungan. Ora apa-apa tak goleki sing ngono kok. Heeh. Iki sing paling rada luwes dhewe. Ayo pancen. Ngerti ra le sarungan ngopo? Boten. Lah katoke keri ning kosku mu bengi. Sampean ki sapa kosku ora nggo dhuwit ki ya tak kon ninggali panjer. Karo sapa iki Om? Ayo karo Mas Bambang. Mas Bagong. Masak ta? Yo kowe. Mas Bambang. Tangane iki gedhe men ndhas sing liyane iki. Aku dadi kelingan. Ayo, Polindes. Ora yo. Kelingan drijiku. Drijiku sing nang kono kae. Oke, sekarang sore, selamat sore kami ucapkan kepada kamar-kamar Hercules yang telah bersiap berantisipasi kepada mereka ini untuk melakukan berita asmara. Setiaku bisa aku
kayaknya sudah mau azan asar. Ini mohon break sebentar dulu ya. Okay. Ini Mas MC mau break dulu. Kudu teman-teman Bapak-Ibu, hiburan kaula penggelesa tawis, awet beliko, saking rencan-rencan grup seboto, batikan terlebihin, awet wonten suracan, pramilo, kudu teman-teman Bapak-Ibu, muslim-muslimat. Kudu teman-teman Bapak-Ibu, sambil porno. Anginipun dindakan suat asal, bukiyokat ampi, wotanipun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kau datang para ibu-ibu, para pindah sepuh kasepuan, kasuhi nyakit kemamon, yeh, awet menikah tasih sarangan, kalian grup campur sehari seboto, engkeng tasih menglipur, kau datang para jangat yus, amin. Lalu ki, waktu yang ngerikalakan peninggi, dari mangai pagi, waktu penerbangan bulan sapar, begiyo kusipun warga masyarakat dusun, deles, jogonayan, begiyo dipun barang ayam tantrem, telepino saking sambikolo, Mugiyo penopo ingkang dipun jangka mulipun dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Kanca temen-temen Bapak Ibu Ibu, Bapak tasih wonten ing dalem nuntun lagi nyaket kemawon awit saking rencang-rencang grup semboto tasih bareng dihang libur kanca temen-temen para jenengan iki sami. Lir gumanti saking tiga artis ingkang sampun sowan ngabiyantur kanca temen-temen jenengan iki sami mugiyo dados panglibur. Lan ugi salajengipun yuk genduk Jenok Iva, yuk, partai Jumeneng. Kudus matang, rekan-rekan kawula muda, nih. Kudus nyaketnya mawon, lebih daripada di batang, bono suaranya pun. Partai nyaket kemauan, panggung. Kasih sarangan kalian, Sound System Production, SMS, Radio Panuhun. Nah, Iva, soal nale, ora. Suwi ra kelunan nyok. Suwi ra gusegi. Cih. Niki wau enten pamundutan. Oh, wonten pamundutan. Ya, alhamdulillah, wes. Selendang biru napa-napa? Nggih, Dere. Apa? Oh, selendang biru. Cih.
wis mati rasa andang ngomong. Kudu temateng para ibu, sedang piringing sampun katuraken. Kudu temateng para jenengan dugi sami, mugi dados panglipur. Kudu temateng warga masyarakat dusun Deles. Kasarengan kalian grup campur sari sembodo. Ing tasih badhe panglipur kudu temateng para jenengan dugi sami. Pamlir gumanti. Oh, tidak berani. Lir gumanti kasarengan kalian grup campur sari sembodo. Kusunaken Mbak Ida kanthi sowanipun ingkang lagu iki ngrancak. Nggih, menika wonten pambudan saking wingi iki Mas Arno. Iki salah. Wes, kompak. Sempat.
Gitu teman-teman berapa ibu? Yes, selamat balik kalian Mbak Ica. Lagune aja sing ngono kuwi, sing lagune sing anu wae. Telake kayak tidak bersahabat. Ojo. Kira aja gak telat. Goleke apa? Nggih. Nggih napa? Wah, nggih mboten request ya. Request napa, Mbak? Heh? Sing kepripun? Ya met nek saiki iki biasane iki nek ne penyanyi karo sing pendengar kira ya malah yo nek sing gaul sik pendengar jebul sale pendengar niku wis ngerti lagu werna-werna penyanyi niki blas. Blas ngerti popo? Sing piye, Mbak? Wah, nek semang Google berarti kula ora ngerti, Mbak. Karena ngasih ra dipenuhi kaya anake Mas Harno, nggih. Putrane Mas Harno sing juga ngurus. Nggih. Nek ngasih kok karo bapak sik. Nggih matur karo bapak sik. Nggih. Pak gaweke lagu iki ngono. Oh ala pun apa? Neng wis gaweke apa burung? Awong malah. Omong malah gaweke adik sebenarnya. Moal arek kuwese njaluk lagu malah gaweke adik. Nggih kudu tuwatur lagi. Nggih. Menika diatur ingkang langgam meneh wae ya. Baik nggih. Lagu nyeracak nggih. Nggih. Pemintaku nimas itu asih koyo ngene rasane wong nandang kangen ing sarina sawengine datang kinggang sakra gampang yang cedak tansah mulang sito asih situasi beraya deh, wah janganlah sekarang ngarep apa skomburi, oh skomburi thank you.
setia satu ku Pak, saya serak-serak ke piye. Suaranya hilang. Yuk lanjut. Oke, dewe-dewe. Yuk lanjut. Carep jlomprong e wong. Ngeprek. Carep. Monggo kene sok manutan. Mukian te
muni mugi lestaryo iki mbok yo sing seru. Ya ora. Ciro lu. Iki semang balen saka siji. Oh, panjenengan kudune iki kok siji kok. Ngono iki jenengan ra kompak nek kuwi. Mungkin tak berkat yang itu. Oke, sempat duit Mbak Ida. Mereka kita serak-serak basah, alhamdulillah. Sakit bang libur, kusi penwarga masyarakat dusun deles. Dan gayeng, tambah sore, tambah gayeng. Alhamdulillah, waktu yang ngeri kalian beligi, kasaran kalian belum campur, sari seboto. Hingga dipun seguyung kalian warga masyarakat dusun deles. Kalau atur yang agung ipan duun, rencang-rencang pantia, hingga sempat mencantus kematung lusa rencang. Hingga kapulih matur, menghibur wonten dipun acara saparan wonten ing siap menika lir gumanti saking Mbak Ida sowan malih iku yo garapi yo gurungane yo garapi nggih satu persatu nggih permintaan mungkin atensi dari teman-teman rencana pemuda mobil bati dono suaranipun kawula naket teman-teman ing panggung kok pilih saking rencang-rencang sebuto saged jembatani pamudi di Belum Panjang Studio. Suwani pun Mbak Yena. Yuk co. Ini artis fenomenal. Kaget tak ada yang lari. Kayak gue pake. Pokoknya spot ini sesuai. Nang Mbak Ida halus. Halus ya sampe. Nang nih Iva mau punya. Tiga kerdinting-dinting. Nang nih karo aku ngerti nang nih wanita Rainogo. Spotnya reokan. Ye Mbak Yona. Mungkin dari atensi dari Mbak-Mbak-E. Mbak-Mbak-E mau segini kue. Arep trennya Mbak nyanyi karo aku. Tak jilai mic kue. Iki lo. Iki punya bebe. Iki. Iki. Ono oh, kado. Merno-merno sing pikirane sing buri kok. Padha kemike sampeyan wae. Ibu sampun nonton pamundutan mau napa, Bu? Nggih, tareni sik. Nggih. Nah. Empon kitir sing milir, dereng dugi wau. Malih. Tebe nyirami. Malih. 100. Nggih, kok 100 to. Pripun? 10.000. Alah, mbok yo. Diboi. Entah kesaparan. Entah iwak pirang kilo wingi. Entah iwak pirang kilo. Sampai nyontok lu kurek ngasih ketok gini aku bisa. Berambangin entah pirang kilo. Kau ngasih mah cincin-cincin. Lala ketok nanto. Katoan kilo aman. Katoan. Ngono kok. Serah umum boi ini. Ketok apa nih bu? Tak urus sih ini. Aku aja dulu sih. Sing ketok napa nih? Napa? Omong ganggu kabeh sumpelan kok Bu iki. Ketok. Jarine ketok sing dhuwur ya ketok. Ya ketok wong sing dhuwur isine lap lho. Kula teng mriki nyambi kok ngasah-asah ngono. Berarti sing ngisor kok pempres. Sing ngisor? Heeh. Pempres. Sing kiri lap kiri. Sing kiri. Sing kanan pau sikil. Berarti pau kira dheweke Pak Lurah kuwi. Ayu ra kanggo gawe Bu, ra metu dalane. Ya rapopo, kong ini, kong ini kita, wis kena ge golek duit. Kong ini ki yogane nek wis mendem ki kanggo. Apa menah sing kae
Sing di, sing ketimpung ya lho mesti simpen iki. Oh, aku nak sing ketimpung ngono biasa. Sing dudul kae lho. Wis ning panggung dudule ngene. Nak wis tak sumpel iki len dudul. Matane loro ngene. Yo bayo lagi. Niki ben rada anget kula paringi sing gumiyak. Sing rancak. Dangdut mboten apa-apa, Bu. Saya bapak-bapak itu, saya si bapak-bapak. Iya, kalau bapak-bapak kaulah muda, ya, gitu. Wang deleski, wangnya bagus. James. Anak semana? Enggak mas, aja ngerasake pitu limo sakloseone. Kok iso? Mau sebelah aku lebih, monggo mas. Langgih aku ya, monggo mas ngerasake pitu limo sakloseone pijetan. Tambah rimason ya satu. Bali-baling kelicok. Bali, gue bali kewer-kewer. Kewer-kewer. Katanya tinggal ya, yes. Oke, tenang. Saya sore, kaya. Yes, saya kelumpuk. Saya kelumpuk. Pra tanda ke masyarakatnya guyub rukun saya. Mugi sak bibari saparan tahun niki, rezekine tambah gemari pahlaw jinawi. Lancar, pariwisihat. Usaha dagang tambah lancar. Amin. Prayoga niki. Ting daerahnya kulo Solo Tiga Ungaran, daerah mriki iki kondang. Tiang gunung gerioni gedi-gedi marem-marem. Sing gedi ra gerioni ya bu. Di garwani jenengan gih gedi. Oh nggih, banter men kae. Walah, ya member wau bu jenengan pas mlampah wau. Enek tandane. Lah kancane le do mangkat ndelok ngene, ibuke sing kuwi. Ya, ya. Yo. Kule sing nang omah ageng bu. Walah. Mari ingin. Ya Mbak Yuda. Terus penyanyi ya, wih. Eker iki janji. Nggih. Nak karo sing wedok teko dikeki. Heeh. Nak karo banji kok dadak anyang-nyangan to, Bu? Jan kok. Sembedat campur sari masih bersama SMS Product Show. We'll be right back.
Sukiro masih bersama ibu-ibu PKK Delis. Ya selamat datang yang baru datang. Ini juragan sawere. Juragan sawere. Dua cedai, cedai. Oh, alon-alon. Ayo juragan sawere. Jenengan iya, toh. Sawer-sawer iki lho. Wis tetok ke dhewe persiapan. Kula ki rikoh karo mamah sing arep iki. Ya sindi. Iki lho Ibu. Kepiye? Nyawer pisanan rikoh kula. Aku iso rikoh. Lha buke gelange masih tok 750. Mas tuwa. Heeh. Nyawere. Gonku 212. Nyawere piro? Seminggu pisan mbahke wong ijo. Nggih. Jane sepuhake yo. Ngeten Om. Piye? Aku ki wong seniman ora mikir wong ngene iki ora mikir. Heeh, ora mikir. Iki entuk ono sing tekan kene ora? Ora. Ngisor udu kuwi. Iki 100 wae rong genep. Heeh. Yogane 10, sindene 3. Sore. Iki nak dibagi ora rata. Tuku cilok kuwi ora warek kok nggih ngoten. Niki ngeten kula saestu, wong kula iki ya mikir donya ning mikir akhirat. Niki ajeng kula sumbangke teng Karang Taruna. Nggih. Tenan iki. Karang Taruna ini sapa sing jaket Karang Taruna desaku lho. Karang Taruna kene wis do sugih-sugih. Seragam Karang Taruna iki keren kok. Sing kere iki lak nggonku. Ya ora lha. Nek sebagai Karang Taruna kono ku nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Sopo? Aku ora tanggung jawab nek sampeyan kene kono kok. Sampeyan lak ra ngerti Karang Taruna kene. Karo aku lho. Ya ya Mbak, ora ngerti. Dasar-dasar cedhak iki sih. Karo wedok-wedok Karang Taruna wedok iki lho kalah karo aku. Kono ora duwe aku duwe bedil lah ini. Duwe senjata. Duwe senjata. Isine? Neng kene, isine ya pokoke. Tak tekoni sik mriki. Neng kene iki prayogane nggone pepangan enak-enak. Wes. Tak tekoni sik. Sampeyan iki jarine MC Pranata Cara Kondang. Piye-piye? Pilihan. Pilihan terakhir. Jari kae lho. Jari Iva pilihan terakhir. Dosa. Dosa kowe karo pake kowe. Piye? Aku arep teko. Apa bedane lontong karo tempe? Nak bener sawerane PN gonen Bali kabeh. Yes.
Lontong dicampur sate. Nak lontong campur sate. Terus? Tempe? Tempe. Dalam? Campur lontong. Salah. Ora sida ya. Ora sida. Tak beceki. Nak lontong diiseni tempe jenenge arem. Arem. Sami jenenge mriki nggih arem-arem. Nak tempe diiseni lontong. Merem-merem. Nah, kae tau kae sing ndi kuwi mau? Sing ndi sing muni? Sing ndi? Sing ndi jujur? Sing ndi iki lengganan iki? Iki lengganan iki tetepan. Oh, kok iso? Bali munggah. Kuwi mun aja-aja kan kepiye sampe nek aja-aja kuwi lho. Wedok ora entuk ya? Ora entuk. Sing halus. Nah. Nah, cekoe bidadari lho. Wedok kok. Wedok. Saiki lanange tok iki. Hah? Iki udu bedil, uci-uci. Nggih, si sandine ling adek. Dijingkas apa pakmu? Manut. Ya ini iming-iming bojone wong barang. Brata Sena. Walah, malah aku nderek dalang Sena kono ning Megelang kono. Ora tok kangkung ngono kuwi. Sesuk Brata Sena nanggap aku dhewe. Manut, ayo. Manut sing betul. Apa? Oke. Ngombe sithik-sithik nak kuwi berarti. Merem-merem ora. Nek rasa diduli. Dalem? Nek ngombe rasa diduli. Yo Mas, bisa Mas. Lanjut. Mas bisa Mas. Terus, terus. Bisa Mas. Buka kok. Benek-benek ke sih tak brodoli. Lanangan kok itu sumbel-sumbel ini ya. Mas! Woi! Mas! Kok kayak preman dong? Hah? Kayak preman. Kayak ini sewingi. Ya, paham aku. Sabira cari. Sabda Pandita Ratu.
Asron Brodolimi. Timbang wirang tak copot sik lah ngono. Ngene ngasih gigal. Ajeng ndak pundi? Ninggali ya lho. Ya 10.000 tok. Playoni sik playoni. Ya tegel sampean. Playoni. Sing di, sing arep sing ketemu to. Sing di mau. Iki buke sing ha iki jek lho. Ayo tetep kan kene. Ayo tetep kan kene. Oke. Oh, ndak batal kene, Bu. Tak tampakke kene. Satu, alah, dua. Terima kasih ya, Bu. Laris. Sembah nuwun. Laris. Terima kasih ya, Bu. Alah. Ya, Bu. Boten manggoleke bojo, Bu. Kula manggoleke bojo. Dalam, alah terima kasih ya Mae. Ah, makasih Bu. Ah, ya Bu. Ah, ya sini saya Bu. Mae, hai, katoan. Lah saya enggak ngomong Mae Bu. Matur nuwun Mae. Oh, reoke metu. Piye? Warung. Ketok kantong kita gitu. Mak perpet. Apa nih? Duh, koprolnya mantes sih. Enak BPJS sih murah ini. Lato-lato ini meledek kayaknya. Meledek dari telu ya? Iki, gak keropot abu. Wambunnya kayaknya gak asin. Sik bos. Saiki warung lagi grup. Sampai oh, ini warung. Sampai warung kayaknya. Masa? Juragan warung deles orang nyawer. Walah, warung paling gede iki to. Ayo, asal metu sawerane mah. Alah, tetep anteni ya. Coba ditani sampetune. Dalem, ditani sampetune. Anteni tetep ani. Keterangane cetha wong deles ki wong e apikan kok lho. Lah, oke. Oke. Warung sembako deles dene Bu apa Bu? Gane burah ayu. Kondang murah mumbul dhuwur gas kedol diweweh yoi aku utang itu alah terima kasih ya Mbak Yu saiki dongake sik dongake sehat selalu iki dongake iki tak belek alhamdulillah Bu yang di atas mau nyawer ya woi nyawer Bu ayo dibuka. Hei, beri sing nyawer pundi iki. Nyawer boten, Bu. Iyalah boten. Wes, masih nyawer murah iki, Mas. Pae, boten. Endi iki, Gal? Sing ditom, ya. Alhamdulillah. Saiki sing sebelah kono sing iki ana juragan. Sing ndi? Pak Marsudi. Sing ndi sing asing nyawer iki? Iki sing di Melayu piatu nih sing di Bu woi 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 Bu woi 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 waduh menikah ayo ibu ya Allah nengkini wiono dadaan aduh ya dirayu rayu sing ah baik. Amplopanku mau 500. Gue nak pijetan kuki 150, 150 kita giuran telu dino. Tombok. Tombok. Yes. Saya tak hitung aja. Hitung sih.
Kok kurang piro, kok kurang piro. Ora ketang bolongan tok kok ngene kok ya payu ya, Bu. Pripun sak lagu 50? Nggih, napa kula selawe, Bu? Pripun, Bu? Dalem selawe sak klosone sira apa, Bu? Nglicop paling. Iki mau wis entek apa urung ijen? Ijen metu buntute meneh. Sabdana nunu ngono. Nunuke nunu. Sapa pandi para Nah, sama kakak-kakak. Iya. Kayak padahal Pak Jianto kayak wis ini. Pak Jianto. Pak Jianto. Pak Jianto peci sirah. Sing nganggup kota peninggal. Iya, kota peninggal. Tututi saya, tututi. Pak Jianto. Awah. Pak Jianto. Gak salin, Pak. Gak salin. Alah. Gak salin. Bose tau ini. Bose. Alah. Matur nuwun lho, Pak Jianto. Alhamdulillah. Rasa komplit laris laris laris. Wes ta bos. Tampung lo. Matur sembah nuwun Pak Jianto. Pak Jianto niki. Iki ngopeni anak yatim. Lahir batin ikhlas. Nyuwun lagu napa Pak? Derek mawon. Bojo loro. Bojo loro. A1. Oke. Belakang panggung ya, Pak. Ora-ora panggungnya belakang layar. Ah, iki aku ki nak ngene iki dadine iki marahi seneng. Monggo dilanjut. Nggih. Open-open. Sembanuwun, ditung sik nang mburi. Nggih. Nggih, sembanuwun kali gregeran suasana nggih. Kali Mbak Yuna iki sampun daya suaranipun kudu dumateng warga masyarakat dusun terus tercinta. Lalu kita telahkan mengagungi panduan kesibukan warga masyarakat Dusun Deles yang sampun percaya kami sehingga kami dapat suar wonten kersodikan tiga sami kanti tiga artis yang sampun derek mangan yang kuyung wonten ipun CS Sembodo wonten ing suwonten menika kudu dumateng para bapak ibu tasih serangan kalian grup campur Sari Sembodo tasih badai panglipur kudu dumateng para jengan tiga sami lan kanti suar ipun yuk gendek Eva, no, Fanda, yuk. Kok nang. Keselan iki Mas Arno. Yo, deh. Pak lagune napa, Pak? Bojo loro, Pak. Monggo, duit mriki monggo. Duite mau wis kok. Heeh. Nggih. Monggo. Monggo, Pak, mriki, Pak. Oh, monggo kok mriki kok. Duit mriki. Badan buruk. Dipun paringi bojo loro, Mas. Bojo loro. Yo, spesial kagem Pak Jianto. Nggih.
Pak Lurah Samperawo, ye, nah, engkang pundi, menikol, piantune was, hebrah breh, korono lo, sandalan sih, oh sandalan sih, wedok sih, saya kimi wedok sih, ye, wedok sih, wedok sih, Pak Lurah tenang, tenang, Pak Lurah, Pak Lurah, ye, Pak Lurah, ye, tetai sih, tetai. Wedok, nah, lima aku sing halus. Segeng santan Pak Lurah. Salim, Salim. Pak Lurah sapa jeneng? Pak Tumarno. Si Salim, segeng santan Pak. Si sopan. Nah. Si sopan, si sopan. Orang isi di sini. Jenengan iki kula antu-antu awet pau. Saparan. Lah niki masyarakat tempun rawuh, pau dereng enten prakata, prakata riyen sithik. Pangapunten niki sampun sonten, niki meh wancine istirahat, mbak dilanjut mawon. Mangke tasih wonten kedoprak, tasih persiapan. Oh, ben niki kedoprak. Nggih, gala-gala riyen mboten. Mboten. Mboten, oh nggih. Monggo Pak Star, gala-gala. Nggih. Sampe riku lho. Ayo Pak, ayo Pak rene Pak. Pak Star. Oh, sinten langsung nyanyi. Iki monggo. Ha iki keterangane sik to colokan ya to. Nggih. Iki Pak Lurah iki. Kok kalau sajak ke piye itu loh? Dadal ditung ikhlas pak. Oh nggih dari masyarakat niki saking Pak Lurah, matur sembah nuwun, pinaringan panjang yuswa, awet anggenipun momong putra wayah kali masyarakat. Mugi dados pengarep ingkang amanah. Iki nak nesuk ora dijak neh nak tanggepan do udan. Tenan nih pak, perdana ini. Ini dong nanti rodo uke mesti diboyi. Dalam? Ini dong nanti rodo uke mesti diboyi. Timbangannya tak jaluk pindung, kok bayaran kurang situ. Genep mah. Kurang genep malah payah. Iki wis kam dulu ini. Iya alhamdulillah. Lagu nyuwun sak derek. Dan niki. Monggo artisnya. Niki kan wancini pun muntap sonten. Semangat ajeng maghrib kali persiapan toprak. Lagu terakhir saking sawerane Pak Lurah paringi ingkang istimewa. Nggih, oke, nggih. Ayo Mbak Yu cantik. Rene nok. Jumeneng. Hah?
Manut, manut, kuwi ya istimewa Kang, nggih. Taman Curug. Curug. Aja kleru lho. Aku nak weruh yuidang ngene iki ya carane mari isoh ora. Piye? Aku ngamatke wong wedok kok nggo kebaya kene kok metu kalenane nggo kok ora ngono ki lho, Bu. Iki kalen asli. Iki kalenan asli nak nggonku kok kaya bengkok lurah kaya ngene. Metu gumuke. Jember. Matur nuwun saking Campursari Sembada Deles Derek Sugeng Kondur Sugi Ngamit Sani sak mangke kesenian kedoprakipun. Akhir kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun acara Campursari Sabang E Santa Rico Kabupaten Sumatera Kidul sinage mali acara siaran talaipun babile saking ateng grup Campursari Sabodo kasih wonten pikiranipun yang ada dipun ngaturi Kabupaten Sumatera Kidul tetep ati assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh syukur ngantos selang-selang nuwun kawan. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kamu.